wis reok no jenenge dadi master mendem rek iki wis DP iki mang wis DP to nggih apa mister mendem ya oke mister mendem Om Haji aja ngasih kali barang ke Toprak Taruna Budaya saking Beget alhamdulillah nggih niki nderek kali 3 nggih Bu nggih kecamatan nggih Brenggolo niki desanya nggih nggih alhamdulillah mangkene badhe nanggap ketoprak niki enten nomere lho Bu nggih murah sangat nggur pira bet 6 juta 2 juta loro setengah iku DP ini maksudnya oh lho kok tak kira ya wis langsung kabeh kowe dhewe apa piye iya aku dhewe iki biasanya saya jual kaki nih gitu niki bapake tiyang pundi niki sing kadang-kadang pundi Bu Pak film walah kita bapak orang-orang ngene kok film to Pak apa dene tak parah ini kok piye Mister Mendem lah pakene kali kula boten kesel to apa iki Mister Mendem ya ampun kan jalan ya kan ya kan darene to ya ampun tinggalkan terus jarangan ki sing nyanyi Mister Mendem ki sing lanang sapa sampean ya rene to mungkin oh mboten bisa kok tak sotek ya iki sing dadi sing dadi sapa kowe Bang mulane aja ayo dadi ayo ya tenan sita ayo ayo oke aku iso ora so ki aku nana sik aku sik kowe kok iso kenapa takut jalan di desa kok mlaku terus sing apik salto sapa aku orang betul on salto bukan aku babar si mate ayo piye ki ayo goncengno lo tapi aku ora iki dikaya apa dikaya apa ora apa Mister Mendem terus kakan mendem kabeh sik kakean Gus aja cekelan kunci sidok ayo mama aku dia apa orang ya aku aku kok sampe piye ngono iki nate kok aku langsung iki nate padang-padang sapokan bayok ki mau lah kabakan mendak to mbak ya ora ketu aku dikabaro dasku sih lah kowe iki ya takkan mualik ngono siram nang isor terus sikilem nang dhuwur kita sapa ora tambahi ya wis ayo Mas barongan sampe ra nambahi tak ketok tadi bisa belajar anak usuk panggung tak ketok ayo Mas aku mau sabar Pak aku medun ini nawar no umumnya saiki to ayo ndak dadi ndak dadi ayo ayo sasa ngono ta ngono ora lah piye ayo ya
Aku iso aku mlayu-mlayu. Nah. Godhong jadi. Cak. Piye? Terus ku tak jebul-jebul. Kumpet piye kumpet monyong kapok kowe. Aku. Kowe gak pesawat tak dibucek. Kowe aku wis.